Ingkang dipun pimpin Bapak Ki Anom Syukur Plis. Amit amit pasang kalimat tabib. Sesepuh pinesepuh ingkang kula bekteni langkung Bapak Amangkukati ingkang kula mulyakaken. Kaparenga ing dalem menika kulawarga agung seni sandiwara ketoprak Trimanggala Budaya. Namung ngepil kamerdekan dan sami utawi tetunggu sipados kulawarga agung seni sandiwara ketoprak Trimanggala Budaya. Kali sing sami kala ngantos paripurnanipun pagelaran. Para sanjaning para tamu undangan ingkang tuhu kula bekteni. Ing dalem menika kulawarga agung seni sandiwara ketoprak Trimanggala Budaya. Winaka pambukaning ing dalem menika arupi tari Gambyong Paryanom ingkang dipun tindakaken widodari saking paguyuban seni sandiwara ketoprak Trimanggala Budaya. Ingkang dipuniringi pengrawit Manggala Laras ingkang dipun kelwendah Raka Mas Bagus Wawandono. Wiraswara dipunasta Bapa Surati dening Pangling Surawati Ibu Sumartin. Para sutresna budaya ing dalem menika kulawarga agung seni sandiwara ketoprak Trimanggala Budaya. Badhe minangkani panyunipun Bapak Amangkukati ing dalu menika ngersakaken lelampahan tempetik sejarah geger kraton Ngabesah seri perangan pengkhianatan Pangeran Panca Surya lairipun Kuda Welasan Kuda Kasihan. Minangkani panyunipun Bapak Amangkukati ing dalu menika ngersakaken lelampahan medhik sejarah geger kraton Ngabesah seri perangan pengkhianatan Pangeran Panca Surya lairipun Kuda Welasan Kuda Kasihan.
Dewan Sutradara Dipunastur Mas Bagus Jeki Simah, Asisten Pakliran Dipunastur Mas Tejo Kuspanto, Pangprak Roko Mas Bagus Hartono, dekorasi panggung dipun pangarsani Roko Mas Arif CS, lampu listing Roko Mas Sarkali. Para sutresna budaya minggahipun pendapu uti paraga atekana sepisan gambaraken wonten ing kraton Ngabesah. Sang Prabu Purbakesuma dipun paragani Bapak Didi Setiawan, Part Murtosia dipun paragani Ibu Helin Wijayanti, Pangeran Ponco Suryo dipun paragani Roko Mas Bagus Jeki Simah, Pati Kertonegoro dipun paragani Roko Mas Anto. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing pertapan Gunung Cerme, Dayang Lolope dipun paragani Bapak Ela. Atekan salajengipun wonten ing Kabupaten Pustaka Kausar, Mertojoyo dipun paragani Bapak Harno. Atekan wonten ing Desa Pucang Kembar, Suradipa dipun paragani Bapak Lulu. Nyi Dipa dipun paragani Ibu Samyatun. Rantang Wulan dipun paragani Supri Handayani. Atekan wonten ing Desa Sawojajar, Joko Lutiro dipun paragani Roko Mas Bagus Aan Setiawan. Rantam Sari dipun paragani Ani Wulandari. Kudo Welasan dipun paragani Roko Mas Bagus Suyanto. Kudo Kasian dipun paragani Roko Mas Pujo Asmoro. Para sutresna budaya satengah-tengahipun cariyos pinatipun libur pelawak-pelawak Trimanggolo budaya Roko Mas Kemet, Roko Mas Sodik dipun rameaken artis Trimanggolo budaya dipun kalewenah Mbak Pipit Sanjaya. Para sutresna monggo penyambresan dengan paripurnanipun pagelaran kados pundi gebyaripun Kerwak Trimanggolo budaya geger Kraton Ngabesah seri pirangan pengkhianatan Pangeran Ponco Suryo, Kudo Welasan, Kudo Kasian, Suro Diro Jaya Ningrat Lambur Tripatuti. Sekali merdeka tetap merdeka, sekali bangun tetap membangun. Lestari ning ketoprak Trimanggolo budaya Anjing Pahwono. Manesra
Kamas Purpo Kesuma sing sampe aku kang gandeni krenggan ora ngapsa ing ora bakal kelakon marga kang Mbok Mortosia laku ing karepeni satu kapan meneh bakal nglarake punang Japang wae sapa mau kelakon besok nglarake punang Japang wae urung tanurmo kang gandeni klengkane ngapsah wong putrane Kamas Purpo Kesuma ya aku bakal ngrekotoyo aku bakal nyorong dadi bakal munggah gunung Cerme bakal kondo kan popo dadak lupi opo bakal kelakon Ponco Suryo iso kelakon dadi ratu yang besar patedak oleh gunung Cerme dan samarpa more so sino moyo winaya Pendo pecah teng so
luping rasa jati. Popo Dayang Lope lagi wae maneges marang Gusti Kang Moha. Opo bakal kelakon? Aku juga lagi klan Popo Dayang Lope lagi wae maneges marang Gusti Kang Moha. Ora tak juga lagi segoro kelakon. Aku bisa nyurutake joran raga. Yo, bakal tak juga lagi sawento. Popo Dayang Lope, niko kula aturi juga anggenipun panjenengan semeti. Popo Dayang Lope, niko kula aturi juga anggenipun panjenengan semeti. Loh, nak Mas Pontos. Panjenengan iki ndamel kageting ati kula. Sasampunipun kula memben semedi wonten ing sanggar paranggatan. Kula kok kaget sampean teka teng Gunung Cermin, nak Mas. Wonten apa, nak Mas? Popo Guru Dayang Lope, Nggih, saderepun kula matur dumateng Popo Dayang Lope. Namung kula aturaken sugeng dumateng panjenengan. boten lari nggih sampean. Kula tampa, nak Mas. Gawe senenge atine wong tuwa, ning kosok baline pangestune wong tuwa ditampa ya, nak Mas. Sampun kula tampi kula lebetaken samu mari kula minangka dados jaya kawijayan Jiwaragane kula Popo Dayang Lope. Mekaten nak Mas Ponco Surya. Popo Dayang Lope, Nggih, meskipun kita kaget tapi saking absah kula munggah wonten Gunung Cermin ngangkah pinanggih dhateng panjenengan Popo. reh ning sakniki panjenengan sampun kelakon adu arep kalih kula lajeng wigatosipun menapa, nak Mas? Sejatosipun kula ben kondo bloko margi penyalibate tiyang sepuhipun Ponco Surya. Nggih, leres. Satenanipun kula badhe matur dumateng Popo Dayang Lope. Monggo, nak Mas. Kula aturi bloko suto blak kotang terus terang. Kula kepen dados ratu wonten absa. Kepengen dados ratu. Napa sampun panjenengan penggalih, nak Mas? Napa sampun panjenengan pikir panjenengan ngendika nek panjenengan iki kepengin dados ratu wonten ing kraton Ngabesah? Popo Dayang Lope, Nggih, sampeyan ibarate tiyang sepuhipun Ponco Surya. leres. Pramila anggen klungkah wonten ing Gunung Cermin. Kula badhe nyorawidaki Ponco Surya saged dados ratu menapa boten. Oh, sampean badhe nyorawidakake awak sampean. Sampean gadah pangangen-angen lan pikajengan kepengin dados ratu, kelakon apa mboten? Lung keto, margi sampeyan iki dukun sing kondang, dukun sing ngerti satripun pinarah. Nggih,
Nek kula dhewe nggih mboten saged. Kula saged ngrawang raga panjenengan lantaran pusaka kula nak Mas. Lantaran pusaka sifat kandhal panjenengan. Nggih. Namung kula Semara watun dan sakit periksani. Ponco Suryo sakit dados ratu menapa mboten? Oh ngaten. Pripun Bopo Dalang Lolobe sasampun pedang rawa sarana liganing pusaka saged menapa boten? Abot nak Mas. Tekosipun Abot abote sampean mboten iso dadi ratu nak Mas. boten saged kelaparan. Dalang Lolobe saben sasi kula munggah wonten ing Gunung Cerme kula mbeta rokok pirang-pirang pres. Kula mbeta gula pirang-pirang ton. Lho saniki sampean iki kula jaluki tulung. Lho kok sampean saniki kantong sampean. Sampean kedah reko daya. Kula saged dados Bang kula niki mun kalah Dindrok-ndrok monster saben sasi kula niki mbeta gula, mbeta rokok. Lho jeblek kok. Dukun pun gombal. Kula kok mboten krungu kandhane sampean. Pripun? Sampean ngajeng kandha mbeta rokok pres-presan. Kula sak-sakan. Lho nggih. Salere ra nggawa. Malah jaluk wong tuwa kok nggawa pres-presan. Sampean iki ngrumangsani mboten? Rumangsane pripun? Yo mbek sampean. Mbek sampean iso ngramik iki sing ngramik sinten? Sing rame nggih tukang. Kangge kula takok. Mateni wong. Pun saniki Cetak pengen dadi ratu kok. kula saged dados ratu menapa boten? Lan boten. Sabar. Sabar ben mati. Saestu sampean kepengin dados ratu. Lho nggih. Nek kula saged dados ratu. Pendele sampean napa kemawon badhe kula cetaken. Saestu Nggih. kula mboten kepengin napa-napa. Kula mboten ngepenginaken gebyare donya. Pasane ayune bocah wedok mung sitok-tok. Sampean jale napa? Jaluk rondo. Rondo. Nggih. Perkara rondo gampang. Aku leno rondo ngelo. Rondo ngelo. Mah duwe mbah. Eh? Anu bingung aku mang. Eh? Bingung dalane lika-liku. Padha. Aduh, Kare wangi nggih bengi bermain kopol sewu jablas ning ngelo. Leren ning cepu jablas jeblok jablasen teko wani kukun. Lah ora dalane menungso mbok toni. Alah alah. Ngaten, Pripun? nek sampean kelakon dados ratu wonten Ngabesa. Niki kula gadah cangkriman loro. Pilih salah siji nggih. Sampean sing nangkrimi. Sampean sing batang krosing. Mangsuli. Nggih, Saniki cangkriman sampean apa? mung kalih. Niki wonten Mbang Mlati kok kudupe kalih. Sagete siji, sing siji kedah dipun pripun? Nek wonten kembang melati kok kudupe niki kalih. Adat rupiah setunggal. Nggih. Kedah saged setunggal, ingkang setunggal kedah dipun pagas
dipun singkiraken. Bagus. Lah sing kaping kalih mboten wonten kok srengenge kembar. Srengenge kudu siji. Lah nek srengenge loro sing siji. Kedah dipun singkiraken. Bagus. Niki wonten dalan. Sampeyan kelakon dadi ratu ning syarate. Syarate napa? Ratu Ngabesah Purbakesuma kudu mati. Mas Purbakesuma kudu kelakon mati. Napa sampe kok maca? Pripun? Kula saged kelampan dados ratu Purbakesuma. Kadang kula damati. Nggih. Kula jangkai. Sumigil. Lah nek kula sumingkir Bakal bali Ngabesah. Bakal jojoh arep kelawan Purbakesuma. Nek wis kelakon bakal tak pateni. alah sampean mboten iso mateni kadange panjenengan Purbakesuma teng alon-alon Ngabesah sampean mau dicekel prajurit Ngabesah. Lho, sampeyan iki pun kondo. Pancasurya iso kelakon dadi ratu yen to Purbakesuma kudu mati. Lho ajeng kula pateni kok sampeyan saha? Lah nek sampean ajeng mateni dhewe, gunane napa sampean di wong tuwa, di dukun kaya kula? Nek mboten kula sing mateni, lajeng sinten sing mateni? Lah niki paribasane njupuk iwak aja nganti butek banyune, kena iwake ning banyune ora butek. Carane Tak tenunge. sampeyan tenung. Ginake akal, kandhang rak suwale. Lah nek sampeyan ajeng tenung, kadang kula Purbakesuma napa kula niki kedam bayar? Bayare gampang arep tak kandhake rondo. Saniki nek kula njaluk patine Purbakesuma saja mati pinten regane? Nek sak jam iki regane 7.777.000. Nek saja mati regane 7.700.700 punjul pitu. Lah nek saiki Purbakesuma patine sesasi. Sasi Ya sasi lagi mati. larang. Lho, larang. Nek suwe, Suwe. sithik Pinten? 2,5 juta. Kan iki. Kula njaluk sing rega 2 juta. Mateni wong. Kula mboten kepen tak mati. Calon ratu kok pelitenge. Lho sewu. Lah nek mangke kula njaluk saja mati. Yo lakon iki entek. Cutel ya. Lho nggih to. Oke, Kula njaluk sesasi sampe mati. ngaten. Sampeyan teni. Lho nggih. Sodurga luka le ana gawe le metu le gawe le panganane nak ya kowe
tak kongkon teko ning kraton Ngabesah. Ning papan pagurihaning Ratu Ngabesah Purbakesuma, ya. Aja lali. Ratu Ngabesah Purbakesuma. Kowe mlebu nang ragane Purbakesuma. Ning jero kowe mangan sakarepem rempelune entekno, atine entekno. Udah. Iki dosa mateni wong. Dosane kowe melu nyangga lho nggih. Nek perkawis patine Purbakesuma sampeyan didosa kula sinanggu. Oh ngaten. Waton kula saged dados ratu. Lan mawon. Pripun? Ampun watos. Babagan perkawis niki kula sinanggu. Nanging perkara niki perkara wadi. Ampun ngantos keluarga ning Ngabesah. Ingkang damel geger niki kula. Nggih. Kula eling-eling. Aduh sewu. Nek janji lho bidal lho nggih. Nek perkawis penjaluk sampeyan napa kemawon, waton kula saged dados ratu. Badhe kula minangkani. Matur nuwun. Kula tak wangsul. Monggo. Mangkene kula butuhaken mateng sampeyan. Sampeyan kula timbali dadi dak putri Ngabesah. Siap 24 jam. Amin. Oke. Kula nyuwun pamit, Bapak Dadang Klowe. Senengane kok janji-janji tok ya, Pak. Ora wujud. Janji kok terus dalane ora dibangun. Mlekuk-mlekuk lempung. Walah. Angger dadi ratu dalane ora mbok apekno. Aja takon dosa kowe. sopan kang tanpa upama. Ing sekabeh saben-sabenipun kakang butuhake mung siramu tansah suman. Kangmas Purbakesuma. Setya menika sampun dados tanggung jawab kula. Jalaran kula menika garwa panjenengan ingkang panjenengan tresnani. Menapa kemawon ingkang dados kersa panjenengan tartamtu ingkang garwa badhe ngestokake Kangmas Purbakesuma. Nganti kelakuning lara-lapa rasane ngati. Saya meneh
sambutan tak jak tempat pradoto adiling kawiban ngabisah. Yo ing kono gedhe pangapura tak pundhut sepisan maneh. Mergo apa? Mangewu cacahing kawiban projing ngabisah. Ageng kabeh pura kawula geng padha ame-ame lan gadang sapa cak salane Kakang. Inci leres menapa ingkang dados pangandikapun panjenengan Damas? Udakara ngancik pirang candra kok ayu berundar. Damas Purbakusuma. Menawi panjenengan dalem nuwun pirsa nggih kula ndarbeni. Menawi saking pamindong kula, anggen kula ndarbeni ing dinten sak menika sampun ngancikake sangat candra Damas Purbakusuma. Wis glagong ngancik sangat. Inci leres. Sak bungkatan malih wah yani mongso tibaning lairing pundak cabang. Inggih Kuwi Damas. kang ndak enteni. Rino pantai ratu kapan kasebatannya membantu. Saestu. Mula kang sapa iki. Sinura rasa kangenku sumrapun tak ampah. Engkal nggani kau bareng resake. Sepisan sumanding marang Kang Slira kapindho kepengin nindra kelawan. Panjenengan ngesakake salira sesarengan dhateng ingkang garwa Kang Mas Purbakusuma. Nek kados ngaten malasan saka jararan ugi lumrah sanget badan salira kula. Menawi to panjenengan ngesakake salira sesarengan dhateng ingkang garwa. Monggo kula nderake wonten tilang panggolingan Kang Mas. Monggo. Loh, Kang Mas Purbakusuma. Kang Mas. Purbakusuma, Kang Mas. Estunipun wonten menapa wonten swara kula, Kang Mas Purbakusuma. Kang Mas Purbakusuma, Kang Mas. Sebentar asane diragani. Menapa ingkang panjenengan raosake, Kang Mas? Kang Mas Purbakusuma. Menapa ingkang panjenengan raosake wonten raga panjenengan, Kang Mas? Barang kuwi kawula soto panggih. Ngerti kira-kira surasake babar. Ya. Kang Mas Purbakusuma. Kang Mas, tolong! Kang Mas Purbakusuma.
Kena pratego. Das ngelu lho, das ngelu. Migren. Migren. Apa niki wau? Aku dhewe ora ngerteni iki ono apa. Ora ngerti disangkan marane dumati karo aku nandang loro sing koyo ngene lho. Kena masuk angin jongok. Masuk angin jongok. Jujur masuk angin kerokan golek lengo minyak kayu putih caplang. Karo duwe. Bol. Hei. Ono apa kok rame? Ah iya tak wong rene dulure lara kok takon nek. Napa kakangku berfokus? Masuk angin. Soalnya dikeroy. Dikeroki wong piyayi kok kerokan. Lah kok Kudune yo ngombe pal. Pil. Kalau dikulan apa lho? Bel apa kuwi? Kudune yo pil bledek. Lah yo. Kudune yo le. Atau rene mbok copo tak dilenge. Wah, sakmene iki kudune sampean sampean sekadange yo. Kang saged wonten pundi lah Mas? Sirahe pun kakek rasane ya. Sirahe cemut. Pripun? Sajake pripun? Watene lore kok. Walah yo iki sing darane liper. Khusus buntu. Wah, operasi tetep operasi. Takon suke semut. Iki apa tombo apa? PPO. Tambane wong kawak ade beleng tutupe abang. PPO. Andi. Sing sakit pundi to, Den? Ngolah ngaleh. Pancen kaya ngono. Lho penyakit niku ngolah ngaleh. Nek cara ngene kula niku penyakit lara sitok. Aja dipijetno kok Nek sitok. dipijetno ambiar. Ambiar iku nek cara kene penyakit dengkek. Kang mbok boten siap. Kyai Pancasarya nyanyi. Kok ngantos Kang Mas Purbokesumo nandang gerah ingkang kadosaken jalaranipun pripun? Yen to perkarane pancen aku ora mangerteni Kyai. Salah mangan paling. Ora kok. Lah ketoke mangan soto entek rong piring kok. Kowe iki lho ngono koyo Sambel diget bature seneng guri rauman entek. lho pancen saya sote iki kangenaning bendara. Senengane ndene. Layak tak kei lasasane iwak diuntal ae. Embal, Kula sapa mu aku ndeko padha nayogane ora? maksudnya nyuwun niku pertimbangan kalih kanca-kanca. Lawan Paman Patih Gusti Patih. Setya Negara kelawan Kambok Motosia. Ketoke timbangan kangge bak niki. Warakara grahe Kamas Prabu Purbokesumo. Lah nggih cocok niku. Lah nek pancen digawa ning rumah sakit, Lah cocok niku enten mobil mau teng mriku. nek aku kok ora usah. Lho, wong sugih Ora usah. digawa nang rumah sakit kan usus buntu. Ngene wae. Sapa mo aku iki golek dukun. Ya, Loro ya, jangke ya. larane apa ngono? Dosa apa ora? Hei, digolekno dukun kok ape duwe bayi. Masa lara digolekno dukun? Hah? Tak kesaku golek dukun baik iki ora. Oh, boten dukun bayi. Ora. Wong tua. Ah. Wong tua iki nggonku umur 70-an ape mati wis ana. Ya le. Sing tak karep ngomong kowe iki dukun, Bol. Ngerti sadurunge pinara. Pinter. Wong pinter. Rasaku dukun. Wong pinter nggon aku cilik wis pintere ra umum kok ana kok. Saiki Paman Setya Negara sapa maku golek dukun nayogan boten. Sampeyan wis duwe anu ta dereng? Lho nek perkara tiang sepuh gampang anggen klumpati. Wah, sampeyan Patung keluarga tengah besar saujuk menapa boten. kula nggih manut mawon. Kula Kambok. Yen to pancen panjenenganmu bakal ngupati wiku kampung sadane blengker aku Kang Mas Purbo. Kang Mas Purbokesumo. Aku bakal nganubyani waton garwaku Kang Mas Purbokesumo bisa wal anggone nandang Pun grasane. kiat-kiate.
Aten kamu setripun klumpati mateng. Kalau misalkan teman kawas purwoke semua. Yo Nyai. Kalau misalkan pada kakek pati. Yen kaya ngono aki-aki lan Mas Putu kang mbok kira-kira Nyai. Iku sampeyan mau buka sangu napa derek? Sangu. Wes pancen tak transfer. Kalau jaluk jaganan keselamatan Nggih pun ngaten niku. Bangunan Joko kali Nggih Gusti Ayu. Ibaratake niki kula nggih niki sing ngekeki mangan kok. Kula niku ngantos derek prihatin. Iki gendang panas. Oh ya, aku wis Loro jaman saiki kok aneh-aneh ae lho. sing dioroni lara saiki lara aneh ya iki. Ya, wong mau niki ora nandang loro, kok sak temah bisa langsung wae. Lah iya, sing tak deni nek lara niku kaya mbok aku, kaya pakku. Tarane mbokmu karo pakmu iki Larane jenenge apike ra trauma. Hernia. Hernia. Lah iya. Wah, sampeyan pergi kadange golek juput. muga-muga wae sak sing Ya nek ngono lah aku seneng kok setel kok saben dinane yo iki. Lho, kok suwene ra ono. Sampeyan iki sampeyan mau diken betok dukun kok malah blok gedruwo. Goblok. Iku mau dukun. Alah, dukun Kok malah mbok sentak. modele raine. Boleh Mbon. Sing tak goleki kowe. Kok malah aku sing mbok tuntun. Lah jare njaluk dituntun Mas. Sampeyan sing kula tuntun. Kula. Baleni, baleni. Kleru terus. Oh, alah kene kono ditekano tanggapan 10 juta kleru terus. Hol. Dawuh. Ya. Ora ngene. Lah kula digubuk diem. Kaya wong bawur ae mbok tuntun. Lah sampean PC napa mboten? Gak. Kula aturi pinarak niki perkara niki tetep dados perkara. Aku lungguh Mas. Mboten. Limbungan ning ratan kono lho. Tak konane pian monggo. Apa danyar lope? Pripun? Kula ngerawaken dumateng sampean wonten ing kraton ing Absa. Satenane kula niki badhe nyuwun tulung dumateng panjenengan. Lah kersane Margi tengah Absa niki wonten kahanan sing boten nyenengke. Pramila kula kepengin ora wedaken dumateng kadang kula sepuh. Aduh. enten apa le Mas? Sampeyan wong tuwa goblok. Lho, lah kok goblokno wong tuwa? Sawarku goblok, sawarku goblok. Salahe roko mbok colong. Alah piwasan aku seneng jebret mbok walik genine. Kula niki badhe nyurudaken dumateng Kamas Purwokusumo, Bapa Dayang Lelope. Nggih. Atripun Kang Motosia, Kamas Purwokusumo lara wetenge. Gerah padaranipun. Terus niki satenane lara napa? Kula tingali nggih. Lho nggih wong kula tekan Rasane saya. waras. Lah lek ngoten. Aja dikasih lho Mas. Boten. Lho kok cap bodang udah. Pun sampeyan ampun disawang sing baku niku ditambani kersane waras. Monggo. Oh, alah. Buah. Buah. Sampeyan iki pripun? Kula kaget Mas. Sing jenengan demok pundi? Jare seloro wetenge wetenge Lah sing larang kene ku mbok penyet to. tak grayangi Mas. Oh, alah monggo. Kula ngantos kaget. Ning bayangi aku tak mbok. Aduh, jangan Hati-hatiaken. Lonjak. Sampeyan iki kongkon.
sampean iki ndelok. Ampun sampean penyet. Sambat Parapunten nggih, Den. Para loro. Niki larane Sinuwun Prabu mboten lara sakbane wong tiyang lara. Ora loro sakbene loro. Nggih, Tegesipun larane niki didamel tiyang. tegese Gerahipun Sinuwun Prabu niki larane ditenung. dipun tenung. Nggih. Mbah, sampeyan iki omong aja mbok gek guyon lho, Mbah. Lho nggih ya, Mas. Yen kula niku disantet wetenge diseni radio lho, Mbah. Nggih, Mas. Tau sewengi disetel wayang. Dalang sapa, Mas? Dalang Anom Surata. Anom Surata mati, Cuk. Lah geduke aja digawe ngisore weteng. Sampeyan ampun guyon celumetan. Nggih, Mas, saestu. Zaman ngeten aja ana santet. Gedeng buru sengit, jerone gedung iso dijajaki, Mas. Lah wong Jerone atine menungso. niki Gustine Ratu kula niku wong sugih. Wong desa njaluk dhuwit dikaya mentalen nyantet sing nyantet ra wong sekamil lah piye. Lah wong gedeng kok, Mas. Wah, iya. Sampean iki ampun ngantos waton ngomong aku waton. Nek larane kawat purba kesakone iki pun tenung tiyang. Nggih, Napa sampean iki saged mujudaken? saged. Wis jenengan Sing damel gerahipun Sinuwun Prabu niki tesih keluarga piyambak wonten kraton Ngabesar. Keluarga besar. Nggih. Pun sabar. Sabar, Gus, sabar. Perkara kena dirembuk. Hei, Dukun iki aku kuwatirno. sampean kondo sing damel nyantet keluarga mriki. Lah. Paling sampean atine lara. Kula atine lara nggih. Lho, iya. Cekot atine. Eh, ati cekot kok atine kene, Mas. Saking mangkele mlotrok teko kene atine cekot. Ol, Kula. Kamas purba kesemu iki kadangku. Lara Sopo sewani? Sopo wani cemantoko? Menungkan kamas purba kesemu. kula lah nggih ngoten jare. Saupame aku timbol. Nggih. Pakai jueng wadane. Nggih. Lah kula ngertos ngertai doni raine. Mas, Hah? ngono lah rokok aja ditekno, Mas. Ngasih entek. Mateni wong. Rokoke seger. Pun sampean ampun celometan blok Kiyaipun Kasuta. sesuryo kathah. Kamas Prabu purba kesemu. Opo kebe cipta? Tentu dikaki marangku yen kok pun gagang penandang kasih kaya ngono. Kamas atripun dayang lope. Karaipun kamas purba kesemu niki dipun tenung setunggalipun pawan. Ning kandhane ingkang tenung niki tesih keluarga tengah besar. Wah, cetelmetan lho. Apa benar sing tenung iki keluarga Watake anu cah. Watake Gusti Patih. Nah. Sik, Bol. Gusti Patih. Popo dayang lope. Nggih, pripun? Sampeyan kondo larane Kaus Prabu Purba Kesuma. Nggih, Kuwi ditenung keluarga oleh Ngabesar. terus Apa ke bisa kelakon mujudake? Sopo satenane kang gawe larane Kaus Purba? Ngoten mawon. Sampeyan kudu iso nambani. Mengko nek iso nambane tak jaran stok. jaran apa, Mas? Niki turanggane Kanjeng Ratu kula. Jarane jenenge apa, Mas? Lho, Mateni wong. anake pun wujudke mawon. Kula saged mbuktekaken ning lantaran mboten saged kula tingali mripat kula dhewe. Lajeng Lantaran pusaka kula. carane Sinten sedaya keluarga teng Ngabesar mangke sing kula tungkuli pusaka kula niki Kataka utawi Semaput nggih niku sing damelaranipun ratune. ngaten. Nggih. Kula sarujuk, anu paman. Nggih. Sapa wae prajurit dikumpulake bakal ditumpuli pusaka kan popo dayang lope. Irit, sampeyan ngomong kecap lece. Lah pripun le, Mas? Jare sing ditungkuli pusaka ambruk iku sing nyantet. Bener, Mas. Aku ape ndrideg perkarane lho ya. Ah, Berarti kowe. Kowe sing nyandet, Boten. kowe sing nyandet yo. Boten ora sampe sisel
mawon. Napa sampun dipun dipun wiwiti? Monggo dipun wiwiti mawon. Ini sapa sih? Ayo iki lho. Prajurit iki kudune paling yo antara mbak sing gede paling iki. Ayo wes paling kowe. Apane masih gede? Enggak sih. Ya sapa? Wes kula. Iki paling tetep duwe gegayuhan. Hati-hati lek anggere gak salah tetep ra salah. Pusaka naga pasung. Aku njaluk daya katiasan. Wong kena nyatakno. Apik bojomu ayu ndanak sitok kowe ya Mas. Gak apa-apa lek. Ora apa-apa aku gak tau ninggal. Untuk era ini koyo ngaling yo ora jelas rai lho, tapi atine alamat. Apik Mas. Ya, kene. Aku sing kene. Ayo lek. Tenan, nek timbang bingung jelek. Iki lho paling yo ya iki modele lho. Gak gerak. Awas. Iki gak apa-apa lek. Mas. Bocah iki mergawe karo bojone gak tau mawon. Tukaran terus. Wah, bisa ranjang. Gak apa-apa. Ora bisa ranjang. Apa? Hanya bergede dhewe. Ayo makan iki. Weh, Nek kalau kecinta kene, kok kene. sing wis manggon kono, sing wis manggon kono, sing mriki sampean mriki. Sampean dereng kok. Ayo kowe le. Yes, ada masuk. Ada Naga pasung. Aku njaluk daya katiasan. gak apa-apa kowe le. Aku tunggu dhewe. Apa? Bocah cilik kok anake papat. Anake papat bojone gedhe. Bojone gedhe sak tong. Gak apa-apa, ngono. Apa buka wadah. Lah iso ane. Kete. Kula minggu ini mawon. Iya, Bu. Naga pasung. Aku njaluk daya katiasanmu. Buktike. Pate, gak apa-apa, Teh. Apik Gustine Pati. Wong aku iki ora tumindak sita bukti aku lan sembah. Eh, Aman, ora Apik apik. atine sampean. Sing wis bar ditungkuli rene manggon kene. Malah aman. Sing wis ditungkuli ngumpuk ning kene. Iya, berarti nek kono wis ora ana, berarti ya wis bar. Wis ditungkuli kabeh. Bar. Cuk, kowe cuk. Kowe. Lah Mas sampean jare sing rene bar. Lah kowe kok ono sik urung. Aku ora piye. Yo. Lali. Iki balik. Ah. Bar. Bentuke ngene iki. Rogo dumba. Loh. Kok naga dumbet. Lah jare pasung kare. Sing tak tungkuli kowe cuk. Wale. Wale. Tak kira ndagake. Gak usah aku mbok jaluk. Yo lali. Mateni wonge. Sorry ye. Iya. Ora apa-apa. Urung. Urung piye? Urung kok, Pak. Ora krasa, Mas. Naga pasung. Aja batrabak pemilo. Endak rono ambune. Gak apa-apa ta? Gak. Ora karajada. Urung. Sawe. Gak apa-apa ya. Ya. Orang tetep kalah tuwa cak kene. Sampean iki berarti dukun ora kena dikodoni berarti. Kok ngono, Mas? Sampean mlencah-mlence esuk tore
Omongane sampean ora digugu. Jare dukun iki kanggo panutane wong akeh. Nggih, Mas. Sampeyan ngomong sing ditunggu saka ambruk sing nyantet. Kok durung kabeh Wargana ing Abesa iki akeh. Mlebu Jeng Pangeran Pancasila. Jeng Pangeran Pancasila iki durung ditungkuli pusaka napa. dulure teh. Hah? Niku tesih sekadange Ora ketang iki dulure. Tempuh kocapane gedung jero bisa dijajaki, gunung dhuwur bisa dirambati. Sapa ngerti atine manusa. leres. Saiki timbal. Dulure lah nggih boten napa-napa. Semuanya, Mas. Hah? Semuanya. Semuanya. Oleh iwan. Dulure maning dicate dulure. Lah, iki bendaramu ya ngomong aku iki kok. Wis tanggung jawab. Berikan. Bopodah yang luluh. Nggih, kula sinuwun. Yang toh miturut aku iki kondo. Iki ndamel gerak. Menika tumrap keluarga dateng ing kucing sekamu. Yo menika sampun kalam. Liko tungkuli pusaka kagungan dari bopodah yang Lah ingkang kadang nggih dereng. Digoleki. Kok! Kok! Bupati Bondo Ya, Medaya. ana perkara lho ya. Sampeyan Kok iya? Jenenge sinten? Kanca Surya. Ayo cuwane gak iya. digoleki kono. Bondo Medaya Satrian. Ayo. Iki yo nganggur. Lah nek perkara ngene kok sampean malah ndelik. Ora apa, Kok ana apa nek kadange sampean iki gerah boten mari-mari? Niki dukun ki ambake ngungel sing ditungkuli pusaka ambruk niku sing damel. Lho sampean kok malah ndelik ya. kowe iki bodho piye? Lah apa iki sapa? Kula pun kandha kalih niki lho Mbah Dukun. Monco Surya Gateka Mas Prabu. Apa bakal kelakon? Aku tegel, aku mentolo. Gawe larane Kamat Prabu. Jane kula nggih ngoten, tapi niki lho Gustine Patih kula. Pun sanjang turene kejerone kedung kena dijajaki. Atine menungso sinten sing ngertos? Ora usah. Oh, sampean nek trek gak salah yo wani. Berarti nek gak wani berarti ki sing cantet. Oh, yo nek gak wani beda. Yo. Nek anggere gak wani sing cantet. Ayo, aku saku. Wani. Saku. Kalah. Mulai. Oh, ndalah ngeten. Apik sampean. Sampean mau sedilu kok. Nah. Kene batu wis suwe. Suwe, Mas. Sing suwe. Naga pasung. Naga pasung. Naga pasung. Aku tuh gak pegel lah. Apa? Banter. Naga. Ora iso balik. Goblok. Wes suwe. Kurung. Naga pasung. Kesuwen Mas Kajing. Ayo angile. Boten sampean apik. Lah ngeten iki pun tanggungane jenengan. Sare Kula ujani wae. Kon. Kula. Nek warga ning Abesa, Nggih. kabeh wis ditungkuli pusaka nang kemasuk. Nggih. Nek aku usul Lah kayak usul ngalih usul apa niki? karwane Kamas Prabu Purbakusuma kudu ditungkuli. Sampean iki malah ngajak guyon, Kenapa? malah ngajak gojek. Kenapa? Lah niki bojone. Kowe kondo. Masa bojo nyantet ora bojo sekarat? Pol. Eh, Kowe wis kondo. Nggih. Jero-jerone gedung kena dijajaki. Atine mungsuh sapa sing ngerti? tapi nek perkara bojo, yakin kula mboten ngarah nek bojo. Nek aku njaluk kampung Motosia kudu ditungkuli. Cukup, Prabu. Ngeten lek Gustine. Aku saya beneran aku bakal
kula niku mesaken jenengan ndarbeni sepuh, mongko niki garwane jenengan niku nembe sakit. Mosok jenengan dipitnah. Ojo pisan-pisan kowe nempung fitnah. Mergo iki pogran. Lah wong bojone ditumpuli pusaka. Sopo iki sing gawe larane Kang Mas Wis Prabu? pun mboten apa-apa. Sing penting pados tombo. Sedya kaki buktekake menawi tombo Jam iki mulai lho nek loro iki nemen iki. kula bagi sadar menawi Ane tombo taki kok mati ndok bareng iki dili kok. Ayo gawe kapitaning tumrap kawulan. Eleh iki lho ditandangi lek. Iki Gus bojone apa ditumpul pusaka. Malah Ayo ampun panjenengan pantos Buat hati-hati, mbok menika hawane jabang bayi niki karepe saged waras bapake. Pun kenapa-napa mboten sawedi. Amit Gusti Ayu nggih. Aja arek-arek. Wong agek meteng kok. Pun mboten sandredeg. Nyebut marane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Donga supaya bojone sampean waras. Sampean agak pas ngurung. Kesuwen. Loh, gak apa-apa. Ini gak malah apa gak perkara. Wong jutane yo ora dadeh. Sapa sapa? Gak ono. Sampean dados dukun nang celong metan katane Gusti Ayu mboten napa-napa. Pun mboten napa-napa pun sampean mboten usah digedhengong. Sing penting pados tombo. Awas pun semua. Niki pun centongan gamblang. Kerai penjenengan ingkang damel mertosa. Sing sabar, sing sarek. Bakal mati. Paring Kano sakit. Kerai kalah kapur. Pun hati-hati. Sampean mau ngelu bilang. Aku sengkat tuku. Kang mbok Mertosa. Jempol larane Kang Mas Prabu Purwokerto. Kowe sing Bapak pisan tutu aku sing gawe gerai kamas Purwokerto. Nanging pinyoto yayin bangsa surga ya. jempol tumindak Kang Olo. Kerai Kang Mas Prabu Purwokerto. Jempol Tutu aku sing tuminda. Rago, aku nyuwun tulung. Tutu aku sing tuminda tulungan aku. Tapi gak sampean tenan. Bapak pisan tutu aku Tapi jupun pun kondo sing ngablo nggih niku. nanging tutu aku sing tuminda gerai kamas Purwokerto tutu aku. Oh, wong treke wong wedok matang picek kowe yo. Kowe wis ditukokno skincare. Kowe njaluk HP gambar apel wis ditukokno. Lah wis ngarep kowe. Pancen bener Aja didemek. tutu aku sing tuminda. Wong wedok sekamer. Wah! Beran karmaku babar menang-menang kanjeng sering lawan aku yakin. Kang Mas Purwokerto kadang ibarat ganti wong tua. Neng yo greget-greget mentolo. Kowe nenung kan Kang Mas Purwokerto. Tutu aku yai bos. Kecil. Bos, Weh, dasar lah peta anteng sampean teng mriku.
Janji lho, janji iki pinaka utang. Utang kudu dituruti. Sampeyan jaluk dhuwit. Nggih. Lho. Apa? Tekan kula pundi? Kontrol. Bon. Wah, kelangan tekan iki ya. Waduh, sampean kok malah do guyon. Niki kula mbangsulake tekene sampean katon. Tekan Bon. Pun. Aku ora guyon. Niki Aku jaluk soto kanggo Kamat Prabu. nggih mungkin masalah bayaran mungkin kula sing ngeterke. Sing penting watun. Sesembahane kula. Oke, Mas. Matur suwun. Sewang-sewangan mawon nggih. Matur nuwun le. Kudune mari, orang mari keprut ya asem. Aduh. Percaya. Sampeyan pun semuanya. Percaya toh sampean? Kang lapat ini. Untuk siap dening pun semua. Nggih. Sampeyan jaluk bayaran. Nggih. Sakniki pun kelakon nunggu bayaran. Sampeyan kok bayar 400.000.
pinten? Sampean kula bayar 400 riye. 400. 100 sih. 400 riye. 100. 400. 100 niki. Iki 400. Lah kok saged 400? Iki pinten? 100. Lah iki pinten? 100. 100 karo 100 200. diwale. Lah niki pinten? 100. Lah niki pinten? 100. 100 karo 100 200. 200 karo 200 400. sampean kula bayar 400. Iki 100 ta 400, Bu? 100. Sampeyan iki priwe? Niki pinten? 100. Lah niki 100. 100 karo 100 200. wale. Niki pinten? 100. Lah niki 100. 100 karo 100 200. 200 karo 200 400. sampean kula bayar 400. 100 ta 400, Pak, Bu? Sampeyan kula bodhone niki lho. Bayarane sampean Bar mek bang sampean, ora aku bar bayar posisinya. barang nang dino. Bayaran sedino luwih tak kaya jae 600. Duko lho dikek 600. Niki wong muka. Nek purba kesuwun mati mboten trima. Nek kita pitung kita paribasan sampean njaluk omah tingkat kula gawe iki. Omah tingkat. Jaluk dalan dibangun. Nek perkara jalan bakal bangun, bakal taping. Kowe njaluk cor apa taping? Taping, paping ya taping. Yo, apa? Paping. Taping? Paping kok taping. Alah. Kowe njaluk cor apa taping? Jar mawon. Cor. Nggih. Aku lakon dadi ratu kapsa. Nggih. Dalam kacor. Ampun janji